Adyan wujud temong peksi cilik wonge ning suarane gedhe niku. Mung suarane tok sing gedhe, liyane ya cilik. Anak siji sing gedhe. Ben sok anu mengenke. Mengenke nek pengen kan ngundang. Oh nggih Mbah Parli nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Parli nggih. Agawe taline pronto alus maneh Monggo dikersakaken saping gunung kala wau katuran pinara merak ati gantian nih wes enggon lah yo wis ndang kono ta wes enggon kula lono goleki si podang kuning ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo lah niki sing bawa nek mboten dibagei nggih Pak Mengke kenton-kenton nggih kok nggih. Mas Pego, Mbak Kakung ngersakaken gubuk. nggih Gubuk asmara. gubuk keneh Nggih. siap Nggih. siap nggih, siap Mbah Mbah sinten jenengan Mbah asmane Mbah Kamto Mbak Kamto. Nggih, sembah nuwun. Mbah Sukamto nganggo su Iya. Mbah Sukamto Iya. oh Podang kuning katur serang kadang Trisula. Katur Mbak Sukamto, ugi sedaya para tamu kasampun kepareng rawuh. Surung pangestu anggenipun Bapak Parmin lan hajat kalenggahan siang punika. Ayo kong joget ayo Seawan ning omah wis ora krasa. Luyuran Luyuran anggoleki sing tak sayang. Obeng niteranggatku galeki ora krasa esuk awan nganti wangi. Seleret tireng tak sawang tambah manise babonge yen kelakon nyanding slirane Si Ponda Andutut ati
Matur nuwun dumateng Kadang Trisula ingkang sampun paring panglipur ingkang jumbuh kalian swasana. Para tamu sinedyan ingkang winantuk ing pakurmatan, setunggal mbaka setunggal rantamaning tata cara pahargyan ing sangaring mrika sampun kalampahan. Sumangga sesarengan dipun pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Pungkasaning pahargyan ing sangaring punika katitik risang temanten sarimbit. Kabedol saking papan sakawit jumeneng wonten ing sak ngajenging kori pahargyan ingkang saperlu nguntapaken konduripun Kang Rama lan Ibu saha para tamu. Ing pangajab saking keluarga agung Bapak Suparmin handedonga mugi-mugi konduripun Kadang Besan Sutresna mugi tansah pinaringan kebagas warasan keselamatan boten wonten aral setunggal punapa-punapa ngantos dumugi dalemipun sowang-sowang. Pahargyan ing sarurika saged lumampah kanthi rancak kasengkuyung dening Sanggarias Ariwida griya pengantin ingkang wijul saking Desa Kemusu saha Trisula Campursari SRJ video syuting saking Laladan Kemusu. Kula ingkang minangka pambiwara nglenggana anggen kula matur wiwit purwa madya ngantos usana tasih kathah kiranging tata krama minggahipun Subasita. Kula mawantu-wantu nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Puput pepuntening atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.